Lah nak pabrik semen ngedeke umbul-umbul niku izin apa mboten? Mboten. Pabrik semen ngedeke umbul-umbul niku izin apa mboten? Wis kan, Pak. Nek pabrik semen ngedeke umbul-umbul mboten izin kula niki tak deke teng umbul-umbul. Lah niki kan ayo kepengin apa disampaikan kan mboten perlu dilempet kan? Lho monggo menjopo tapi kategori ini demo apa enggak kan gitu ah. Nggih, demo kan mboten anak mboten anu kan mboten untuk mengisi asas itu. Anda kan harus menghormati ya. Anda harus menghormati desa Anda sendiri. Nggih. Anda harus menghormati desa Anda. Nak pun tahu Bapak juga enggak apa-apa. Gitu. Kan hati ini Anda kan mau masuk. Lempet. Pak, gini loh Pak maksudnya. Kan biasanya ada umbul-umbul semen juga sering ngadeke umbul-umbul panjang jalan. Kon niku Ngomong apa? diurus sing enak kok malah gak enak kon niku. Iki diurus sing teratur iki. Kan ojo nyelen model ngene. Iki dilempet gak apa-apa kanca-kanca. Ngono lho. Ngrungokno engko hasilnya piye. Silakan aspirasi ngomong. Gak apa-apa sementara kita Dilempet, kon kepanasan aku ngisakno. Kon kok diombeni kan ngisakno, dilempet. Sampeyan komandane. Ana acara iki aku nuruti sampean lho. Tak salurno nek Pak Wabu tak terus SG lho. Nggih. Iki wis ana. Sampekno ngono lho. Oh, ojo ngene kuwi sempit. Pak sing ya nek pon mboten apa-apa dilempet. Melebet. Dilipet. Tapi jenengan temen Ayo lu kono. mboten apa-apa. Memang nek aturan Iki kan main to ya. Sing Ya silakan. iki kan dilempet ya anu